Kula nuwun kepareng matur dumateng saking para tamu undangan samanawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya masyarakat dusun Junggo, Desa Tulungrejo, Kecamatan Bumi Aji, Kota Batu. Tenan Arjuna RT 1 RW 9. Ugi ingkang kula hormati menika Bapak Lurah, Bapak Sulyono, Bapak Kasun, Bapak Nurhadi, telah Bapak Karman, selaku panitia, semuanya terima kasih. Ing dalem mriki menika saged sowan wonten tlatah Tulungrejo wonten Balai Dusun Junggo kanthi adicara inggih menika bersih desa ugi Menteri Bumi Dusun Junggo. Kawula tansah nderek andum ndedonga kagem sedaya masyarakat Tulungrejo Dusun Junggo
Kecamatan Bumi Aji Kota Batu. Mugi-mugi tansah pinaringan kaberkahan, kesarasan sedaya masyarakat tansah pinaringan ayem, tentrem, ugi makmur ing sambikala. Amin amin ya rabbal alamin. Lan ugi mboten kasupen sing rawuh sugeng pinarak dumateng Bapak Kepolisian, Bapak Babin Kamtibnas matur suwun, Bapak RT Pak RW, lan ugi samenika ugi wilujeng dalu kagem kanca-kanca campursari Mayangkara niken Salindri. Mugi-mugi ing dalu puniki adicara lancar ngantos paripurna sageta hangrembaka campursari Mayangkara niken Salindri sayekti tambaning ati. Rahayu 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 letik sambikala matur bumi panuwun. Monggo kanca-kanca Campursari Mayangkara niken Salindri.
kuasa kuatin siksa neraka sesaranan campur sari niken salibri atau dimana mana saya sama ini suka tidak tenaga suka kalenggahan Genduk nikan sewantennya sae. Kenapa malam hari ini aku pertama pembukaan nikan Salindri langsung nyanyi lagu Pak D di langgamnya Mas? Kenapa coba? Kan biasanya Mbak Niken kan perform des lamunan. Lamunan. Terus lagu-lagunya sing heboh, ngono ta? Kitir udah sumilir. Heeh, lah nyapa kok iki mau kok aku nyanyi Pak D? Sebabnya apa? Sebabnya iki mau sebelum perform. Iki lho sinden sita iki lho. Oh, iki. Sebelum perform tadi sinden-sinden dan juga para pengrawit tadi ke apa? Punden. Gua punden menika. Pundene senengane tayo. Tayo. Warga sini itu sukanya lagu-lagu Jawa. Nggih, betul sekali. Lagu-lagu langgam, lagu-lagu alus. Nggih. Jadi kita ini kan campur sari. Tujuannya ditanggap di sini tuh menekakkan campur sari Mayangkara. Campur sari kan campur seni. Oh. Ada langgam, ada pop, ada dangdut, ada koplo, ada keroncong, semua jadi siji. Iya. Iya. Pop, Lah, rock. makanya iki mau kita kasih yang alusan dhisik. Nggih. Mari ngene lagu kedua langsung des. Langsung lagu sing rame, sing rame. Wah, luar biasa. Nggih. Luar biasa malam hari ini Mas Tobel. Nggih, luar Iki biasa. sing delok sak taek daya. Oh, sak ndaya-ndaya enek sing ning cagrak listrik barang kalih. Heeh. Dhuwur delon. Yu Iya. hati-hati yu kecantol engko. Kalau kan delon ancik-ancik ning pucuke eri. Ri. Aja ancik-ancik ning pucuke eri. Ri. Mendelok cantol sama Ri tukang. oli. Eri ya. Ri. Eri. Ya wis karepmu Mas. Banyu miline itir-itir. Bisa dah aku. Piye? Banyu miline itir-itir. Maksa tetapi latmu. Iya. Itir. Itir-itir. Rasa maksa dadi itil. Lah, ya kuwi lho, adike kuwi ketok. Nggih luar biasa.
Ini malam hari ini acaranya bersih dusun. Bersih dusun. Dusun Sumberagung, Desa Sumbersari, Kecamatan Kebongagung, Kabupaten Malang. Loh. Dusun Junggo, Desa Tulungrejo. Wis kene lho tak macane angel ora. Nah, ya kene wacane, Nduk. Dusun Junggo, bersih Desa Tulungrejo, Kecamatan Bumi Aji, Kota Batu. Nggih. Ya, semoga dengan acaranya bersih dusun Junggo, muga-muga masyarakatnya tambah guyub rukun. Amin, amin ana Bu. Muga-muga tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga panjang yuswanipun. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga panjang umur. Muga-muga tansah diparingi sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga akeh rezekine. Amin. Muga-muga sehat selamat wilujeng. Kok pengen bolak-balik lho iki. Peng telu lho iki. Ya kan sing penting kan sehat. Sehat. Perkara Nggih. rezeki 17 sing penting 17. sehat. Ya dhewe lara rezekine akeh lho ya pangkelon. Nggih, bener. Ugi niki Ken matur suwun kalian inggih menika Bapak Nur Hadi selaku kepala dusun sak menika matur suwun. Alhamdulillah. Iya, Bapak Nur Hadi. Nggih. Bapak Nur Hadi sing ngendi sampean wis ngerti merong. Sampean ditanggap ado-ado tekan Kediri sampai kan kene. Ya sampun to. Hah? Anek ambekan. Nika Bapak Nur Hadi ingkang nganter wonten nika wau Di. napa? Punden Tangane sak sing menika. apik. Niki lho Bapak Nur Hadi. Endi? Pak Nur neng ndi to nggih? Nggih jaket kalep, Man. Kulit Pak Nur. Pundi lho jenengan Pak Nur? Bapak Nur Hadi ki ning guri. Oh. Ning wingking. Oh, tasik wingking. Bapak iki sing brengose ketel. Oh, katel. Terus nggih. mari ngono senengane nggih kopiah. Senengane lagune Tayo Oh, Blok nggih Pak Nur siap. Hadi. Nggih, siap. Iya, alhamdulillah. Niki ibu-ibu sampun ngantuk napa dereng? Wah, Alhamdulillah. luar biasa. Kademen napa mboten, Bu? Wah. Lah iki lho nek sing nggo kemul barang. Yo, yo. Pindah bubuk. Luar biasa, luar Ya, biasa. iki dikei lagu sing rada hot. Sing hot, Sing kesane hot, rame, dadi Nduk. Men wargane kene iki ora kademen. Ora kademen. Ayo Mas Topil. Nggih, siap. Sampean kan wis dikei ke apa? Apa? Kekurangan ning gone kulite. Lah aku mangin jajal hembodi. Hembodi Hembodi tak nih to, cacai lho, tak silih. Lah lenganku kan kelawungin anu hitam to, Bu. Lah tak hembodi lah kok malah kelawu. Lah pas iku ben putih ngoten. Jadi jenenge malah ngelek-ngelek jenenge ton apa? Siap. Ya. Niki lagunipun sing saya ya, Nduk. Mas Topil bisa nyanyi ndak? Loh, ya bisa toh. Adoh-adoh kok Kediri yo. Iya, dan siap. nyanyi. Lagune nadane Mas nadane. Nadane sak pinten, Mas? Mas Kevin. Niki Mas Topil sakit nyanyi nggih ibu-ibu nggih ampun didelok kekurangane meskipun dia itu jelek ya to Bu. Nggih, Mbak. Ning suarane apik. Jelek wis dandan wedake Wardah iki. Ora mau jarine wedake apa mau SS. FIFA. Luar SS, biasa. screenshot. SS. Santen, Mas. Oh wis ket mau wis genjreng-genjreng Wah, wis, ah? apa gak saminten nih. Sakmene wis. Nadane Heeh. Mas. Rindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku, Kau
hambamu. Jadilah raja di hatiku, aku sentiku, oh sayangku. Kula kali Mas Topil cocok napa mboten Ibu? Sik aku ora trimo sing tangan iki bolokku iki. Pak, jenengan bolokku nggih cocok napa mboten? Sak menimbane sing nyawuri cocok me wong sitok iki lho. Jajal sing ngarep. Bu, kula kalih niken cocok napa mboten? Aku ndak duwe bolok. Ketoke kok sing kono iki. Muga-muga cocok. Bu, Pak, kula kalih niken cocok napa mboten? Mboten. Mboten. Iki sing ngomong Jane kita itu cocok loh Cocok. Jane. Aku ndak terima kalau kita dibilang tidak cocok. Sebenarnya kita itu cocok, pasangan yang serasi, sehidup semati. Pak Kason iki kok ya ndak mung cocok to nggih. Nggih. Ya muga-muga lantarane ibu muni ndak cocok iki, ndak cocok mung ning apa jenenge kata-kata ning atine panggah cocok ya no. Heeh, Lah ya aku ki sayang karo sampean. aku gak. Ketoke aku ngengkel kene ya ngengkel, aku ngengkel gelem kene ngengkel wegah. Ya soalnya kita itu beda keyakinan loh Mas. Nggih. Sampean Islam. Sampean Wah, pangku. mangku. Yang gini-gini. Mangku. Oh mangu sik Wah. toh, sabar. Ndang dimantu jare. Nah. Iya. Mas Topel. Nggih, nggih, siap, Ayo Pun. kita mengajak penyanyi semua penonton. Iya, biar rame, Nah, biar semangat. jajal Mas Topel tes nada. Yo, Nadane Mas siap. Aku bangga siap. Melo adikku sing ayu dhewe. Tembangin apa, Nak? Ri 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 ri. Ra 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 ra. Ayo. Re. Dicetak nih. Re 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 re. Dan Re. re. Kita lagi ditekuk saya kita rada penak Mas. Suwi-suwi ndak penak kan iki ning kene. Ayo kita coba Iya. ajak penyanyi Semangat, ajak ya. penyanyi. Ajak penonton untuk menyanyi. Yuk. Sedaya nyanyi nggih, monggo. Re re Sebelah kanan. re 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 re. Ayo. Asik. Di sebelah kene. Yo yo, monggo. Re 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 re. Yo, yang keras. Saiki ganti Yoga. Wayah meniha, musiknya leren ya. Yo, monggo. Nah, iki lho Mike. Nah, mikir cilik. Yo. Ya. Oh, Penyanyi sinden. siap. Re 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 re. Nah. Hei, tak mongi. Ya, Pak. Iki lho suarane kok ngetril gitu dhewe. Oh. Lah, yo tak. Ayo. Nggih. Kita Siap. nyanyi bareng-bareng. Nadane, Mas. Nadane Mas, Kevin. Jan cocok. Jeng. Yo. Yuk semuanya nyanyi ya. Kurang dhuwur ki ya. Munggah siji, Pin. Nah. Yuk. Jangan salahkan fahamku kini tertuju siapa yang damai. Bintang ganti
lagu-lagu yang lain. Nih Ken, Hei, sama tak nyitani. apa? Iki mang kabeh tak pirsani ket poncot kono nyanyi kabeh. Terus? Mbah Uti sing ning ngarep kok mak hawe. Niki lho Mbah Uti niki lho. Itu mencerna liriknya. Oh, mata ya hawe. Ya yang penting mengoh beneran. Nggih, sehat selalu Mbah Uti. Amin. Alhamdulillah. Matur Ya, suwun Mas. sangat. Wes ya. Jam sudah menunjukkan pukul-pukulan. Tali. Yo, ayo, awas. Jam sudah menunjukkan pukul 12.01. Jani iki jam 10. Ini kurang satu lagu terakhir buat warga yang ada di sini. Ini spesial buat Bapak Nur, Mas Tobil, benjang bulan 8 mriki malih. Ngoten. Masa? Lho nggih, niken salin mriki malih, Pak. Nggih, bulan 8. Masa? Acaranya Pak Agustusan. Ngoten niki wae sampun ngoten. Masa? Nggih, Pak Nur. Niki nih. Nggih. Oh berarti ada yang kok aja nyanyi akeh-akeh. Besok dibaleni nih lah ya, wonge waleh no. Nggih, niken lho. Oh wis, bar iki wis ndang bar ae. Lah, Besok dalah. Agustus ditanggap nih, mandak wis lunas ae kok. Pak Nur. Anu diblong ae lho yo. Nggih. Matur suwun Pak Nur. Blong mawon. Cacah kate kaya ngono. Luar biasa. Luar biasa. Monggo niki nderek tembangi Oke. Cahyu. Mungkin Mas Tobil. ditari dong, ditari. Coba yang sebelah kanan minta lagu apa? Wes ki cah cilik-cilik rasa njaluk lagu rena-rena. Kawitaning sinawang. Kowe iki rong padha re. Rumangsaku njaluk lagu rena-rena. Nggih. Iki orang tua-tua ini ndak tahu lagunya Mangu, makanya iki mau tak persingkat. Nuruti cah nom-nom iki lho. Kon nyanyi angil ira. Heeh. Iki apa iki guyu ae. Lah alah. Nek koyo pentok ora. Yang depan minta lagu apa? Wes rasa njaluk. Oh, statue resto siji. Statue. Sik kan sing kiri Ah. kan. Yang kiri minta lagu apa? Bayoh malah gondal gandul. Apa lagu gondal gandul? Gondal gandul neng Apa itu? perapatan dulu. Tia Monica. Wah, Terus bening. yang di sebelah sini nyuwun apa, Bu? Ayang-ayang. Terus yang di sebelah sini gulu pedot. Aduh, gantung diri gue gulu pedot. tak menghilang. Apa? Kanca mesra. Terus neman. Apa ya? Aku bingung lek ning kalangan kene. Oh, dadino gondal gandul. Apa piye lah wingi lagune? Dudenok gondolane ati tegane nyulayani lah kok gondal gandul nak ting klewer kene. Apa nih? Lah gondal Ya gandul. kok. menawa gawe sabuk. Nggih, nggih. Gondal gandul sabuke. Nggih, siap. Mas. Derek, nggih napa tambangi? Kita layani permintaan satu Napa? persatu. Ayang-ayang Ada napa? ayang-ayang. Wah, luar biasa. Ayang-ayang iso apa ora? Iso tenan apa ora? Mas Sing Bungkas. iso tangane ngacung. Kalau kan. Lah mek wong limo. Wis memang 5 liyane ae. Siap. Aku di sini nih kan nyanyi di sini tuh biar kalian ikut nyanyi semua. Nggih, siap. Ya. Engko lek renek sing nyanyi sepisan kan mudhun aku. Nggih. Ayang-ayang napa-napa pun derek. Yo, kaya ngono kuwi lho. Ayang-ayang jajal sik. Jajal sik. Duh, dewa-dewa ning aswara kuatna anggana kula lapa tresna tare wangi laire tresna kang suci kasunyatan yen taku lagi Cah cilik-cilik. cah cilik-cilik tak sangoni Mas.
Alhamdulillah. Ibu-ibu kok mlempem kabeh karo Mas. Munggah panggung sangoni Dek Niken ya. Anu utang so Agustus ya lek ketemu nih ya. Nah, Ngono carane iki ngono. ngono lho carane. Hah? Cocok. Monggo. Barang-barang campuran sari Mayangkara. Niken Salihri. Terima kasih. Aduh. Loh, iki anake sapa iki? Beh, jagate kok gedimen lho iki ya. Namanya siapa? Shakira. Shakira. Ayahnya namanya siapa? Miko. Oh, Pak Miko. Ibu? Ibunya siapa? Bu Retno. Oh, yogane Bu Retno. Tadi sama ayah disangoni enggak? Enggak. Piye toh? Sekarang turun minta sangu ayah disuruh Mbak Niken. Dang. Tiga nyawer Mbak Niken, Dang. Jane piye toh Pak Miko? Enek tontonan yo kok ndak disangoni. Pak Miko luar biasa. Duh. Dek Niken, ini adik sapa ki mang lali aku jenenge. Shakira ini ngalah barkah dateng panjenengan. Muga-muga besok dadi bocah sing migunani tumrap nusa bangsa lan agami. Amin. Karo njegek nyejar malah kaya ondel-ondel. Aku wedi lek goyang iku to. Nggih. Iya to. Engko lek nganti roh karo cah cilik iso gedhe bocahe lek kaya aku piye. Bah, ya mening. Jogete masih mening ngono lho, Dek. Ya lah, alhamdulillah ini kan Ya. luar biasa. Lagi, Bu. Wah, jangan kangen ini. Lagi napa sampan? Wah, ini fanmu. Lagi napa malih? Malih napa sampun? Luar biasa. Ini fan berat kamu semuanya. Yang di sebelah sana masih semangat? Semangat. Coba saya tes suaranya ya kan ya. Ya. Tak pernah ucap hello ketika melambai. Hami mau lah ya. Yang depan ya kan ya. Coba ya kan ya. Yuk. Amin. Tak pernah ucap hello ketika melambai. Iya, malah kecepatan nih, lagi kecepatan nih. Ya, luar biasa. Dikasih lagu dari adik Niken ya. Nggih, pun siap lagunya Ini monggo. lagu anyar. Napa, Dik? Tapi ketoknya Mayangkara urung garap, Mas. Lah iya lah iki. Jenenge DMG. DMG. Heeh. Sing ngene, Dami Ongger. Ongke, Ongger. Ongke, Oh. Ongger. Ongke, Ongger. Oke. Ongker. Ongger. Ongker. Ayo jajal, aku sing muni Dami Ongger. Ongke, aku ongke ya. Hah? Sampean ngomong Dami Ongger. Demi ongger. Ongke, Ongger. ongke, Demi ongger. ongke. Demi ongger. Oh, tapi karena dikendangi ya, Mas ya. Aku bagian ndak penak to sing dari ketoke iki. Ya ora apa-apa, kita Ora kan. apa-apa. Ya, Nah, demi ongger. ongke, Demi ongger. ongke, ongke, Demi ongger. ongke. Demi ongger. Ora nek damine nek. Iya, iya. Damine pisan to. Damine isi to, damine. Bablase ongger. Heeh, ya. Demi ongger. Ongke, Ongger. ongke, ongke, Ongger, ongger. ongke, Ongger. ongke. Ongger, ongger. Oh. Ndak kuwe lho kurang R ya. Ongger ping pindho kok emang ngeses lho niku. Ongger ngono lho Mas, ongger. Ongger. Wah elek nih, kaya idune mlumpuk kabeh ngono. Lah iku mik bang idu lek luar biasa. Ayo. Ayo kan, diajak nyanyi semuanya biar Ayo semangat. jajan nyanyi semuanya. Nggih. D. Ya, D. Ha. Niken, luar biasa. Wow, luar biasa. Terima kasih. Wah, sampai ujung sana penuh semuanya. Matur suwun. Terima kasih. Ini namanya siapa ini? Kok semangat ini? Dandung. Wah, kalau ngene lihat Mbak Niken tadi. Ken, dandung ini loh, ngene. Kalau berapa? Nani soe. Awet nom, Namanya 6. kayak cek bayi.
Iya untune siji tok ngene. Wong rabi. Kurang rabi. Ya Allah kok ya pas aku ya jomblo. Ya Allah, aku ya jomblo tapi ya wedhusku ya jomblo pisan. Sampean mau sama Mbak Niken? Wah, Oh, mau. Jare mau. Lah Niken mau ndak ambek sampean? Iya, saya lagi Dandung. matakan kono malah. Dandung luar biasa. Oke. Niki Oke. mungkin apa Bapak sing tanggap dhewe sapa? Menika Bapak Kepala Dusun sama menika Bapak Nur Hadi. Nur Hadi mungkin katuran minggah teng mriki nggih mboten napa-napa. Oke, alhamdulillah, matur suwun. Bapak Nur Hadi, nggih menika dipun suwun minggah wonten pepanggungan ingkang nyuwun adik Niken. Sak menika monggo Pak Nur Hadi. Nah, pundi niki? Monggo Cang spote. Monggo Bapak Nur Hadi. Utawi Pak Lurah. Nggih, kalian Bapak Lurah. Nggih menika Bapak Suliyono dipun aturi minggah wonten pepanggungan Mbak Lurah. Wekdal sasana kawula aturaken monggo. Oh, tasih OTW. Nggih nggih, monggo Bapak Kepala Desa ugi Bapak Kasun dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Monggo. Dito. Nika tasih mlampah sama nika. Dito. Nggih. Lah malah sing metu kalep. Tasik mendet nika yatra pun kesane. Monggo. Alhamdulillah. Monggo monggo Bapak Kasun kalian Bapak Lurah. Monggo Pak Kasun. Bapak Lurah monggo. Bapak Sujono. Monggo mriki Pak. Iki jenenge Pak sapa sampean ngerti? Sakmenika Bapak Nur Hadi. Nek wis bener to lek aku ngomong, pokoke brengose sing ketel, Iya. senengane nggih kopiah. Niki Bapak Nur Hadi. Saniki nyatak kuplukan putih cek kaya pantes lah. Oh, kesane pantes nggih. Lagune napa, Pak? Lagu sajane senengane kula yo dangdutan. Oh, Oh, dangdut. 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 Nek mau senengane tayub, saiki Tayub. dangdut. Dangdut. Ganti. Siap. Dadi sing langgam sing tayub mau Pak Nerati sitoke. Oke, siap. Niki Mbah Lurah kok dereng minggah niki, Bapak Kepala Desa. Anu Mbah Lurah iki wedi lek tak jaluki asine. Omong gak njaluk apa-apa niki. Nggih, niki kan mboten nyuwun napa-napa Mbah Lurah. Tapi lek ra ngawe ya kebacut ngono. Nggih. Lah nang wae kebacut, Mbah. Yo pantese. Nggih, luar biasa. Wong ra sidorene. Oh, nggih. Anu mriki mawon Mbah Lurah. Mboten mesah anu. Oh, nggih. Oh, nggih nggih siap. Yo to wedi. Wakil, nggih. Wedi to Pak Lurah. Niken. Nggih. Nggih, napa Pak? Dangduti kaya lalian iki. Lagu napa, Bu? Sing penak. Wah. Dangdut Pak. Nggih pokoke dangdut seneng kula. Oh, dangdut. Rindunya hatiku Pak. Iming-iming gala-gala. Iming-iming nggih seneng. Iming-iming. Nggih. Pokok dangdut kula niku seneng dangdut. Oh. Sakniki mboten pati seneng niku lho. Oh, Repote nggih. kan ngoten niku. Oh walah. Rada kendo kula sakniki ngene. Nggih, siap. Kendo sakniki. Yo, ning dompete mboten kendo to? Lah nggih, mboten kendo. Lah, nggih. Tambalan iki kudu ono. Lah nggih to. Tembelan iki penting. Iki DP iki. DP iki sih, An. Nggih Pak.
Malih, Pak. Lho, nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, sembah. Pun mungkin malih. Siap. Luar biasa. Niki tembake napa tantune gala-gala napa anu nduk niken kesane anu monggo. Napa Pak? Gala-gala rindunya hatiku iming-iming. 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 Oh, iming-iming siap. Iming-imung, imung-iming. Iming-iming. Piye to iming-iming? Pak, terima kasih, Pak. Oh iya, sama-sama. Sangat menyenangkan. Pak Kasen awake kami tenggengen kena lagu ini. Nanti lagi ya, Pak. Iya, iya. Siap. Loh, Ketenan karo kancane. mboten malih. Sangunya masih ya, Pak ya? Masih Pak Kasun iki wong dono weweh kok. Ora enek wong kaya Pak Kasun, tepuk tangan buat Pak Kasun. Nah, nanti bulan 8 kesini lagi. Duh. Pak! Ya, Tadi kesini, tadi sama istrinya enggak? ada di bawah ini sama Oh ya, cucu nanti, anak saya. nanti salamin kepada ibu ya, Pak. Iya. Kula putune sing keri teng Kediri nggih, Pak. Nggih. Pak! Nggih pun sampun nggih. Nah, iki dulure Tobel. Iya. Kene wis diomongi bapak, tak kon ning omah lah kok ucul rene. Matur sembah nuwun ya, Pak. Mugi-mugi rezekine kata barokah turah-turah, mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Sehat Amin, selalu. amin, Semoga amin. wele ngomong anak putune nggih, Pak nggih. Amin. Tahun ngajak bulan depan Bulan kayaknya, Pak, nggih. bulan 8. Bulan 8. Bulan 8. Agustusan. Oh, nggih, nggih. Insyaallah. Pak! Tunas sih. Bapaknya iki ngelungi mik mbok Mana ditampani. ora enek to. apa-apa bagian aku iki. Bapaknya ngelungi mik mbok ditampani. Lah ya nggih luar biasa. Terima kasih banyak. Alhamdulillah. Wes. Mboten Pak. Sampun, sampun. Oh, alah penjangkah, Pak. Aku senang. Pak! Minggu pengah noleh, Pak Kasun. Jauh darimu, Pak. Alah. Bapak. Suatu hari. Loh, kok po? Lagi, Pak. Uangnya, Pak. Ini anak-anak Mayangkara. Tuh. Ya Ayo, Allah luar maning, biasa. maning. Maning ya. Nyanyi maning. Ada alhamdulillah. Lagune apa ya? Biasanya sing rame. biasanya ibu-ibu sing biasanya ibu-ibu sing ngerti lagune apa ya? Hah? Kok Cah cilik-cilik njaluk gala-gala. Woh. Ibu-ibu bakang semangat. bakang sapa semak rambut sanggel sanggel yang nganggo cucu Lagi bakang semak bakang sapa semak rambut dikelong dikelong miring sapa bain kepada mesti lambang malangan. Mbak E, bakangku semok. Iki lho Mbak E jagat lho. Ora, aku mau ngomong bokong semok ngono to. Mbake nyauri bokongku semok dhewe ngono. Iki lho Mbak E jagat biru lho. Luar biasa nggih. Terima kasih. Iya, terima kasih Mas Tobel. Nggih, matur suwun. Iya, semoga sampean diparingi padang dalane. Loh, Nok. Nduk, anakku sik cilik lho, Nduk. Loh, padang dalane sampean sawayah-wayah ning dalan ki padang enek lampune. Lah Walah. emang sampean iso mlaku ora enek lampune nabrak-nabrak, ha? Bendak nunukan. Apa? Bendak nunukan to. Cet Nunukane piye? manuke sapa piye? Nunukan iki maksude ting celunuk ngono lho. Oh alah, ben gak naknu. Nah. Nunuk. Lho, lek Tulung Agung ki nunukan. Lek Kediri kan naknu. Lek nang maku nunukan. Ya ning nggonanku ki kerih ngono ae, Marian nunukan. Oke, luar biasa. Malih nggih Ibu nggih. Nggih, nggih, malih. Siap. Napa, Pak? Napa?
Oh, Pak Kades. Alhamdulillah. Bapak Kades, nggih, Bapak Kades namine Bapak Suliono. Niki wau saya Pak Kason lho, niki urung Pak Kades. Ning Banyuwangi enek Suliana, ning kene enek Suliono. Nah, Monggo Pak Suliono. monggo. Weh, niki Mbah Lurah. Aduh. Niki daleme tanggine Mas Tobil menika Jatidawa, Mbah Lurah Jatidawa dulu. Tetangga saya ini. Selamat malam Mbak Lurah. Ini tetangga saya, Pak. Nggih, nggih. Monggo, alih, Mbak. Lha iki berarti tetangga saya iki, Pak. Nah, kuwi Nanti tengah mriki, Pak. Kalian kula nyangkat tengah mriki. Tetangga saya. Siap. Monggo. Teruntuk untuk Pak RW 8. Monggo Pak RW. Pak RW 8, suatu kehormatan. Kali Pak RW 9. Pak RW 9. Kulo mangke sing nyawer kulo mawon. Oh, Nggih. Pak RW 9. Pak RW 9. Monggo. Pak Jajan. Pak RW 10. Kon rene Mas. Wo, serace-race jajan. Pak RW 11. Pak RW 11, monggo. Monggo. Nggih. Monggo. Nggih, Pak siap. RW 16. Wah, niki RW ini sampai 16 barang lagi ya. Wapil khusus Pak RW 12. Alhamdulillah, Monggo monggo. Pak RW. Wah, sedaya. Jare kate nyawer Mbak Niken. Ayo. Nggih, ayo Ayo. padha nyawer Mbak Niken. Nah, ngene loh, tepuk tangan buat semuanya, ayo. Mudah-mudahan bulan 8 bisa kesini kembali nanti. Monggo, Niki Mbak Pak Lurah. RW. Pak RW. Wah, ganteng, Mas. Niki Pak RW. Pak RW niki. Pak RW. Iki Pak RW. Mboten, Pak. Boten, Pak. Pak RW ini kok kademen barang lho ya aja. Heeh. Oh, saking ademe mangkane malah brodol kabeh. Tak silih aku. Pak RW, monggo. Pak RW goyu, Pak RW. Tebakan Mbak Lurah, tengah mriki lho, Mbah. Niki di syuting lho, live hari ini. Nggih. Pak, Pak RW. kabare pripun, Pak? Niki Pak RW. Oh, niki lho, gagah pideksa Pak RW monggo. Sedaya niki peh, lah kalau wis dibodho cepatne sangune bodhane. Alhamdulillah, sukses sedaya. Nggih, Monggo, Pak. Pun sampai di syuting nggih. Nggih, siap. Niki Bapak sinten? Bapak Suwito. Niki Bapak Pak RW. Bapak Hari. Oh, Pak RW 11. hari napa, Pak? Hari Senin, hari Selasa, hari mau nggih. Harimau. Hawi mau. Pak, ya Allah. Wah, Mbak. Wah, Mbah Lurah, Ken. Piye? Ditimbali Mbah Lurah, Loh, Nduk. Pak, kula dereng nyanyi lho, Pak. Loh, Pak, sampun, Pak. Sampun, nggih, sampun, Pak. Matur sembah nuwun, Pak. Alah, nggih, matur sembah nuwun, nggih, matur sembah nuwun. Napa to, Pak? Bapake kleru, arep ngentoni 100 kleru 10.000. Nah, heeh. Iki yo kleru. Alhamdulillah, sampun. Sampun, Lho, Pak. lho, lho. Pak, dereng nyanyi kok. Nyuwun request lagu Napa? napa? Oh, Pelok sarung jagung jagung. wau sampun, Pak. Kurang Oh, satu, Nggih, siap. nggih. Saramban. Loh, Nggih, Mbah Pak, Lurah matur teng sembah mriki nuwun, lho. nggih. Pak, matur sembah nuwun nggih, Pak. Pak, sampun nggih, Pak. Matur sembah nuwun nggih. Pak. Pak. Bapak matur sembah nuwun. Bapak. Bapak sampun nggih, Pak. Nyuwun lagu napa, Pak? Mak nyuwun lagu napa, Pak? Iki piye kok malah bodoh mudun dhewe-dhewe iki? Gerajakan Banyuwangi. Jenengan apa, Pak? Mengapa? Saya iki lho Pak RW iki lho. Pak RW di sana. Nggih, Pak, jeneng teng mriku, Pak. Saya to, Pak. Sampeyan niku kon nyanyi, Pak, ning kene, Pak. Nggih, siap. Jenengan niku diaturi nyanyi teng mriki. Sampun. Sampun kademen. Oh, wis nyawer sik. Berarti mengke malih. Lho, ya manut Niken lho. Ya, monggo. Oh, miki mati lho, miki mati lho. Nyatu dipitet lho karo Pak RW. Nggih, monggo. Nuwun sewu. Ya napa? Oh, nggih. Niku enten request dadi dugi Jeep AR. Nggih. Niku Pak Dedau jenenge nyawer. Wo, Niken ditimbali, Ayo, Pak Niken ditimbali. Celun, Nggih, Niken. Niken. Nggih. Loh, kon munggah Ken, kon munggah. Siap, Pak. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Rezekine kathah barokah.
kon mulyaken meneh dijak ngejit njalur. Iku, Pak Dau, ayo munggah Pak Dau. Tuh, ayo Pak. Iya, Pak Dau sik. Tuh, Pak sampe Dau. niku lho. Apa oneh? Nyanyi Pak. Aku nyanyi. Iya. Untune entek ngowos Ken. Lah, justru sing tak goleki sing takon munggah ki sing untune entek. Asli tanggapan ini golek sing lucu Ken kon iki. Iya Pak, sing lucu Iya. sampeyan iya bener. Iya. Iki ora payu kok. Hei, lah ya eksis bu ini. Lambemu. Pak, ngoten niku ket umur pinten Pak? Masa ket lahir? Insyaallah sajoki cipokan mbek bojoku lho. Bayo. Wes iki. Wis angel Pak De lek Angel. iki. Gak melok-melok iki Iya. wis. Ha cepuan untune protol kabeh. Matur sembah nuwun nggih Pak. Sudah. Aku modon. Iya, lek Iya, jane wis. marep mudun. Iya. Gak Gak sedadak. joget sing ngono. Ah. Oh iya lagune. apa, Mari Pak? nyawer. Pak De Dau 100.000. Oh iya. AR 100.000, aku 100.000. Mosok mudun-mudun tok gak nyanyi, gak joget. Wah. Iya. Oke. Sing ngono iki. Jenengan arep nyanyi napa? Aku gak iso nyanyi ngowos. Oh iya wis ngawas berarti. ya. Joget tok ae wis. Masa kan nyanyi bintang bintang. Pantes yo ngawas tuh. Iya. Sing penting ku joget Ken. Ora fofo, Pak. Iya. Ora fofo. Wah, apa. Gus, Ora fofo Mas, ora nek fofo ya ora fofo. iki lek ana sing nyoting yo, tak omongi. Gus Gendeng, niken iki jeneng kuwoplak. Wah, kula mboten komplek, Pak. Pun gawen Gendeng. kula. Cekne anak bae Gus Gendeng ya kuwoplak. Oh iya, Pak. Wis kucluk barang iki. Ayo, lagune lawut. Ora apa-apa. Apa? Lawut. Bintang-bintang. Oh iya, Ngene asik. bapake mau. Asik. Oh, nggih, Pak nggih. Tahu. Ayo nanti, Pak. dikancani karo iki. Ayo, Pak Tahu, munggah, Pak Tahu. Ya, Pak Tahu. Pak De. Bintang-bintang. Ndi? Han. Pak Den Dian. Yuk semuanya, presiden dari Mayakara.